sedina pintu yen kuwi keputusanmu. Aku ora bakal gondeli lumamu tinggal ke aku. Aku wis lilo yen sliramu lunga, senadyan dodo ngempet ing loro. Aku ra kuwasa peming sliramu sing tak jaluk jujur lan atimu. Muga sliramu ra cidro senadyan adon ing kono. Sliramu tansah kumanteng ana ing mripat lan kodo budhalo. Tak tunggu balimu. Turunan dariku ya Mas. Tenang. Alia Audio Production, terima kasih. Juga ada Adi Ketaji channel. Yuk, oh iya, oh iya. Tangannya di atas semuanya dong. Tangannya dilambaikan semuanya. Kakinya di bawah aja. Cium. Asal
terima kasih.